Oh Mas Adi. Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Freddy ya. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Piye Mas? Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi gitu. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Bendina nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik lho, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, yo enek joker, enek Walah, ceki to berarti. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Jadi niku nomor angka Gampang. Kuwi larangane negara, uga larangane aku. Ora oleh. Lak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahayu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran apa kuwi jenenge Mang? Santunan Mapak Suro. bulan Muharram. Mapak Suro. Kali santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih mugi-mugi kagem desa Dusun warga dusun Sumanding. Semanding Desa Sumber Mulya. Ketan Macan Kecamatan ya. Ketan Macan apa jenenge? Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Kabupaten Jombang. Wonten daleme Gus Dedi. Nggih ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. Amin. Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh iya. Waras. Laras. Terus bengi iki ngaturne apa, Nduk Cahayu? Bawa aja. Bowo. Ya, Ya, bowone apa? tentang gula. Bawa tantang gula. Dandang iki apik, dandang Iki kan klangenane sing klasik. Klasik kan iki. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake lah mending ngono. Antara persis kok. Lah memang sak kerandah apa mau penting ya. Ngene iki pomo melu ngono men. Luar biasa Jawa, memang keluarga seniman tradisi ngono. Mulai teko romone ya dalang, putra-putrane ya enek sing dalang, enek sing seniman tradisi. Dadi wis luar biasa ngaten. Tekan sana endi kita? Ya. Gendere ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Gendere digedhekne. gender. Kamu nggak mau bicara apapun gitu, sepatah dua patah gitu, kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus Kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongnya gak mana enek Kepiye kek apa piye kek, suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengian. Terngiang aku teran. Brandeni maksa
ditanggap 300.000 napa ya gelem sih. Oleh sih. Piye? Oleh tenan? Oleh. Asli. Oleh kampleng. Iya bener-bener. Kadung aku semangat ya jarene. Melok elektron. Jebul nimas uga nanggepi ayuta sambung rasa Ayuta sambung rasa nanging wanci niki disambi ngombe kopi karo rokokan kretek kowe enak. Apik no suarane. Iya. tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu sing gedhe ngapuramu kang mas bapujanku jajantong hatiku sambungku mong banci dalu ngrobita sarimu kalaman karamamu kang emas kang merah titisake murni lestarine tapi pirang ini tanana ingkang nyarungi ya mangakibate aku mung bayangke remo ing atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu iki pomo tenan sidat ati mendah boya
sing gedhe ngepur rambut kang mas bapujanku jajak banget iku sambungku mengawan citalu ngerupi dasaremu kalawan karamamu kang mas titisake merelas tarine kapipiran tine tanan ingkang nyaruwe yang mengakibatke aku mung bayangke remo ing atiku iki yen penserni bocah telu iki Komoteten sita dadi sakolate kantin dikopoke mendah boyo yen tasika riban nandika mesti bagya malya jerlair putri Sulistyo terus bisa nyoba ndika kang mesrono Tembange iki ngapa Mas Broto? Inggih. Pripun usange? Tembange nduk niki iki ngapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener kok salah ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya. Jadi dandang dikek gula niku kan lewegi nggih didilati bareng. Dadi juro. Sambung wanci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Wah, jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih ya. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jeneng goyang tretek. Apa lah goyang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ki apa? Goyang panggul. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Nek yo apik lho. Heeh. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok ngono. Napa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Bahlil ganteng. Heeh. Ora Mas Bahlil. Apa? Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Heh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Heh? Lanang po. Yo separuh lanang separuh. Lanang akeh saiki jadi-jadi. Ya luar biasa. Semangat ya, Dok. Iya, thank you Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Inggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dene kan mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndok luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Paijo yo pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah niku. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Ya. Wis iki pengen ngaturne apa Matur maneh? napa malih? Apa maneh?
Lah iya toh. Ya Masa mana siji saja. tok? Pokok jembek. Enggak, tadi aku sudah 2. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak ngendoke. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Sak Sak ngendoke kon ngitung. Ya. Apa ya lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Apa budak becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bucange napa ayo? Lapi kico mah. Lah kuwi lho kico mania lho apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya liyane sing luwih wancane Ben ya. karo Ijel Mas ganti musik. nadane. Heeh. Apik iki musike rame iki. Rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut sithik apa? Oke. Koplo. Sumanding. Wah, apik suara. Bersama campur sari New BNW. Iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus Dedi katuran munggah. Siap. Wah, cocok. Saiki to Mas. Gak apa-apa ya. Ya sesuk-esuk bar subuh. Gus Dedi ben munggah. Iya. Nggih, ngoten no. Boleh. Nggih. Nggih. Jembatan Pripun Gus Dedi monggo katuran munggah Gus Dedi. Kersane wonten Gus, regegne Gus, monggo, Gus. menika. Nah, monggo Gus Dedi. Nggih. Sepote anu Sepote Gus Dedi. Gedege Gus Dedi kendeng apa ganteng? Ganteng. Iya ya maaf toh. Ah. Ya kok iso kepleset bener. Ayo. Gedege Gus Dedi ganteng. Buah apa yang paling manis? Wedi. Ya. Gus Dedi ya Gudi. Lah Gus Dedi iki kadang ya gede. Ngotrek kedelinan. Sugeng dalu Gus. Wah, luar biasa. Oh menika Gus Dedi. Sugeng dalu Gus matur mbah nuwun. Nggih. Badhe ngaturaken punapa dalu punika. Gus Dedi matur suwun. Nggih Gus. Rawuhe panjenengan ugi sedaya Mbak Prigel, ugi kanca-kanca sedaya. Ugi sedaya ingkang rawuh wonten mriku. Salam hormat saking kula Dedi Rahmat Hidayat nggih. Siap. Hanya rasa sangat bahagia kula niki hari ini bisa Mbak Niken bisa hadir wonten acaranipun santunan anak yatim. Ugi memperingati 1 Muharram. Ugi sangat matur suwun dumateng mbak-mbak, nggih Mbak Prigel sedaya, Ibu Sinden, Adik Sinden, Bapak Dalang nggih. Matur suwun ugi warga sedaya Sumbermulya lan sedaya warga Kabupaten Jombang nggih. Niki mboten kula niki sponsor nggih. Sinten mawon menawi ada keluhan apa mawon lak sampun mireng sih bahwa pengobatan wonten Gus Dedi untuk kemaslahatan umat. Tidak ada pembayaran nggih. Gratis tapi enek antrine suwi nggih. Dadi sing sabar nggih pasti diobati. Dadi yang artinya lah ngobati napa mawon Gus? Keahliane napa mawon Gus? Nggih. Terutama kagem panjenengan sing ada sakit meripat, sing ada kuping tuli, nggih. Sing ada dulur tunarungu, nggih. Sing ada penyakit migrain, lan sing ada penyakit non medis. Nggih, syarate niki panjenengan kedah sabar nggih. Kedah sabaran niki antriane sampai 2028. Oh, ya kok dangu sangat, Gus. Nggih, niku pun sehari niku sampun 150 orang. Oh, jadi mboten saged ditambah malih. Tapi monggo ditambah malih kula sing semaput. Ngoten nggih. Monggo Mbak Niken Gus Dedi badhe ngesake tembang. Nggih, Apa kata aku ki karep
karepe kula asal tanglet, Gus. Niku ngoten niku lek umpami jenengan nambani niku pripun kados dipijet ngoten napa di Boten nggih, ada titik saraf yang disentuh. Oh, lek umpami pijat nggih, lek bukan umpami pijat. mata niku mengke sarape teng pundi? Ya ning matane Kan saraf mata ada yang katarak, ada yang glukoma, ada yang min, ada yang silinder, Oh, ngoten. ada yang akibat daripada diabetes mellitus, Oh, ada ngoten. yang akibat daripada vertigo. Ngapunten Gus, nek umpami tuli ngoten niku jenengan saged nambah. Nggih Niku terus saged. mengke bibar saking jenengan kan saged ngrungokne. Lho nggih saged ngeten. Langsung Iki niku, instan. langsung dadi ngeten. Niki ana Bos. Niki kula etok-etok budhet jenengan tambani ngeten kok. Iki ra tok. Sanes Niku Gus. jenenge ngentahi. Niki sanes budet. Niki sak menika sampun gendeng. Nggih. Wah wis butrek Saged gendeng. sedaya. Dadi ten video-video kula niki mboten wonten sing istilahe niku penipuan nggih. Oh, nggih. Mulane sedaya niku bisa dipertanggungjawabkan. Nggih. Jadi suatu misal ada yang sakit ke tempat saya, suatu misal telinga, tidak ada alasan lek no omang kok kumat iki kok percuma lan. Di sini walaupun berobat 10 kali pun, 20 kali pun, bahkan ada yang rawat inap sampai 7 tahun. Niki kula ingoni, kula sekolahno, kula kei pekerjaan Nggih, gratis tis. luar biasa. Penak manggon. Loh, Tepuk tangan kagem Gus Dedi. Ngoten niku kados penyakit darah tinggi sakit nggih. darat ada yang namanya terapi atau pembelajaran tentang pola hidup dan pola makan. Oh, tanggoku tak gone rene sesuk. Ah, Ora usah, terus ora usah ini- tanggomu. Mbokku dherehe tinggi tak gone ning gone. Oh iya bareng karo tanggoku. ini ada kan yang bertanya-tanya ya, ada yang bertanya-tanya, terutama sedaya lapisan masyarakat. Nggih. Gus, sampean temen dah wong-wong rawat inap bahkan berobat di seluruh Indonesia. Gratis. Bahkan di luar negeri kok gratis. Lah, Duit niku. saking pundi panjenengan. Lah niki to. Niku kathah pertanyaan ngoten niku. Nggih, Itu Gus. pertanyaan kata. Nggih. Ngapunten. Nggih, duwite saking pundi? Kula niki sebelum turun sebagai pengobat, nasihat kakek kula kan nerusaken mbah kula. Nggih. Awakmu sadurunge nulung wong, toton ekonomimu dhisik. Awakmu kudu sugih dhisik. Lek kate awakmu gorong sugih nulung wong, terus bojomu kok ingoni apa? Lah, Betul niku. Nah nek awakmu gak duwe pekerjaan, terus awakmu ngomong nulung wong gratis, masuk akal apa gak ini? Nggih boten. lho mboten niku. Mulane kula niki sudah hampir 25 tahun, kula niki meneng-meneng kula nggih juragan kembang. Alhamdulillah. Ngoten no, dadi sing damel wayang ngeten iki nggih dhuwit kembang. Kembang napa niku? Kembang api napa kembang? Mboten. Entai niki. Ngeten. Entai Gus, entai Gus, Kula entai. niki asline tetep wonten hubungane kali panjenengan sedaya. Nggih, nggih. Saya ini ahli yang dinamakan ahli menyediakan berbagai macam sarana dan prasarana spiritual. Oh, nggih. Jog bakal, bakal. kate wong duwe gawe, ngoten niku kembang setaman, Kembang setaman. kembang wangi, Kembang bermacam dupa, bermacam kemenyan dan berbagai macam minyak-minyak. Oh, enten nggih. Ngoten. Berarti Dadi kados sajen napa nggih menyediakan. nggih Biasanya kan sedaya, wonten, sedaya. Dadi untuk budaya, untuk keagamaan, Nggih, niku nggih, leres. untuk perlengkapan kematian Nggih. ataupun perlengkapan orang yang baru melahirkan atau acara-acara wayang ngeten iki sedaya kula bisa butuh niki langsung telepon dan alhamdulillah sudah menyebar di seluruh Jawa Timur. Sampai kebutuhan orang setelah melahirkan ki wonten. Nggih, jadi saya mempunyai 67 cabang toko. Berarti luar biasa. Gratis. Boten, oh sampean Gratis. lek tokone nggih kedan nggih Gus, termasuk nggih, kebutuhan orang setelah melahirkan ku napa termasuk pembalut nggih? napa nih? Napa termasuk pembalut napa niku? Pembalut. Nggih. Iya to iki. Apa? Lah wong melahirkan bar melahirkan kudu Pertanyaane. dibebel. Oh nggih sedia. Oh, sedia. lho iku lho, Jo. Dadi Aneh barang. nggih wonten sedaya wonten. Nggih. Dan mulane kula niki
walaupun sebagai seorang peruqyah, nggih. Tapi saya tidak melupakan yang namanya tatanan budaya adat kita. Luar biasa. Tepuk tangan Kagem Gus Dedi. Tetap kita tidak boleh meninggalkan budaya-budaya kita dan kearifan budaya kita, termasuk kita harus melestarikan dan menjaga yang namanya budaya seperti ini. Betul. Wayang, Mbak Ibu Sinden, Mbak Sinden, adik Sinden, dan kita wajib untuk mendukung dan kita doakan bersama agar budaya Indonesia, terutama budaya kita sebagai budaya Jawa, kita berdoa bersama agar semakin jaya dan kembali bangkit di bumi Nusantara. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Amin. Berarti sedaya mau weneng kuwabe ngeten iki setuju. Gus kali niku kula derek tanglet. Jenengan kan konsultasi supranatural kan melayani. Niki ampre bojo telu iso urip rukun sak omah pripun Gus? Lah niku kula mawon nggih bingung ya. Kula dhewe mboten wantun. Lah iki. Napa malih nggih nuwun sewu. Nuwun sewu kula niki warga sedaya Semerep kula. Nggih. Kene apa sih Gus? Lah duka. Nggih sampean iki sugih. Kene apa Gus duwike sampean akeh. Kok gak wani rabi maneh. Lah. Piye? Sak temene nggih kula duduhi. Nggih, pripun Gus? Sak duduhi. Gak enek critane wong bojo loro iki iso urip bahagia. Lho, cerita temen kula niki. Lho, Gus nggih. lho wis tak kepingin terus sing jarene nek TV-TV bojo loro rukun sampean Semerep. Bujuk wis ta lah. Loh, kok sakit? Aku rodok tahu wis. Ora mungkin wong sugih duwe akeh Wis ta percuma. Mulane kula niki saged seneng sedekah, seneng ngekeki wong percuma. Misale kula niki dhuwit kula kuwatah kathah itu. Nggih. Tak celengi sing pol wis itu dhuwit bendina. Ngapunten. Misale pendapatan saya sehari mamane 30 juta ngoten nggih. Umpamane ngoten nggih. Umpamane lho niku. Nggih masuk temen nggih mboten Semerep. Ngapunten. Ini dalam negeri dalam hati kula niki. Nggih. Nggih. Dadi gawe apa sih duit tak lumpukno iku? Umpamane aku mati, bojoku ya dirabi arek. Wala boten. Awake dhewe iki gak ero lho matine kapan. Lho iki temen. Terus sampean niki sugih, duit kok lumpukno akeh kok kekno anake sampean. Anake sampean gurung mesti amanah. Sedangkan Rasulullah wis dawuh, donya sing gak tau entek, donya sing gak tau ilang, ya iku mang sing wis dibelanjakno nang ngene toko-toko, wong loko sakjane gak payu-payu iso nyekolano anake. Oh, membantu sesama. Awake dhewe ketemu wong gak duwe, senajan gak iso ngekeki dhuwit ngekeki pangan, gak iso ngekeki pangan, minimal iso bantu tenaga. Iku sing gak bakal ilang. Sedekah. Wis sedekah iki ora nek ukuran jenengan dhuwit. Ngoten nggih. Gus Dedi menika seneng sedekah. Seneng sedekah. Ngeten nggih. Niki pun niki kula niki mboten anu nggih. Kula niki lek nyepeng dhuwit ten mriki. Pundi? Lah mboten. Nggih umpamane nggih. Umpama kok entek dhuwit kuwisan. Mboten percaya kula. Umpamane nyekel dhuwit nang ngene mriki, kula niki mung angen-angen iki tak kena sapa iki engko. Lho, sing paling penting kan kados dalu punika acarane santunan anak yatim piatu. Kula terus matur ngoten lek dhuwit kula yatim. Oh nggih padha sing padha. Lho padha, Pak. Dhuwit lek tak delek nang ngene sak tak lumpukno. Nggih percuma, dhuwit akeh percuma. Ngapunten. Nggih. Umpamane nang ngene karaoke ya gak pantes. Terus nyewu LC ya wis gak pantes. ngeten napa, Pak? Lho, lah ya mlebu TV. Loh. Lah saiki angen-angenen dhewe umpamane Gus Dedi wis menjadi seorang sosok pemimpin, sosok panutan. Kira-kira nggodha sampean paribasane. Ayo tak tukokno BMW. Fortuner umpamane. Fortuner. Tapi tak sir kira-kira pantes ta diwasi wong akeh. Pantes. Oh abrak. Yo pantes. Boten pantes soalé panutan, nggih. Semisale kula niki demek ngeten wong wedok ngeten. Umpamane difoto wong piye nasibe anak kula. Iku ta anake Gus sing cabul iki.
Iku ta anake Gus sing bujukan ini. Leres niku. Nggih napa mboten? Nggih. Ini semuanya adalah demi anak dan keluarga saya. Nama saya jaga. Ini asline nggih demi panjenengan sedaya. Saniki umpamane kula niki kena masalah pencabulan, kena masalah penipuan, sampean jejer kula ngeten. Gel prigel, apa jeneng Mbak Niken sampean jejer sampean sing bujuki keluargaku iko ta. Iko ta sing demek susune pasene iko ta. Ya napa perasaane sampean? Isin kan tanggapan wonten mriki. Mboten lah dibayar ya. Wah, mesti padha wae. Inilah suatu alasan kula saya termasuk menjaga diri saya, termasuk juga sama juga menjaga keluarga saya, juga menjaga panjenengan. Isin awake dhewe iki dadi panutan wis kadung foto karo Gus Dedi. Wis kadung foto karo Gus Dedi terus kabare Gus Dedi melakukan penipuan. Terus kabare Gus Dedi melakukan pencabulan. Terus Gus Dedi melakukan daripada pengobatan-pengobatan yang melanggar syariat Islam. Lho niki pun kula jaga tuang walaupun fitnah napa mawon alhamdulillah bisa kita lewati. Amin. Monggo niki napa. Nyanyi Gus. Jenengan badhe nyanyi apa Gus? Jenengan kedah nyanyi. Gus nyanyi Gus, Jenengan kedah nyanyi. Nyanyi. Pokoke hukum teng panggung niku lah mboten nyanyi nggih joget. Lek gak joget Tapi nyawer. kula mboten saged wayang ngeten niki. Kula niki senyum dan perang isoe. Napa Gus? Senyum dan perang. Mboten napa-napa Gus. Tapi kula mboten sangu. Yo transfer mawon. Nyawer. Anu mawon jenengan anu mawon malih lho, mengke balik mriki malih. Oh, nggih monggo jenengan mawon lanjut nggih. Nggih jenengan anu tarik tunai riyen. Tarik tunai riyen. Nggih, monggo Nggih. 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 Tenan po ora. Bahasamu Tarik tunai riyen. Oh, tarik tunai riyen. Nggih lho. Nang ndi? Lho lembuk. Anu Gus, mengke Niki kula nun sewu nggih, nun sewu. Kula niki mboten kenal bank. Oh. Kula niki mboten gadah ATM. Oh. Demi Allah kula niki misale dhuwitku akeh kula niki mboten tau demek. Kula niki mboten tau sekolah. Dicekeli dhuwit percuma gak iso ngitung. Oh nggih titip ning kula mawon kalian iki. Pun paham. Niki sampeyan tanggetaken keluarga kula. Kula matur nuwun Pak. Dadi niki lho. Kang ngitung ngene iki lho. Wah ngene iki lho sapu. Ya ada. Lah kok diwane rono? Oh dibagi lho Gus. Ora ro dhuwit ro biru-biru niki saiki. dibagi nggih. Wis cekelen kono nok, cekelen. Mbak Niken iki bingung. Masih Gus Dedi iki piye sih kok gak ngerti dhuwit iki temenan ta gak sih? Monggo sampeyan tangget tiyang lingkungan kula sedaya. Usaha kula kathah, tapi kula mboten saged hitung-hitung. Tapi Mboten saged, kula mboten tau sekolah. Nggih Pak nggih. delikne arta teng pundi biasane? Kula niki kula ada glangsing. Kaya awakmu dadi glangsing jo. Enten sing ngatur piyambak, enten sing ngatur piyambak, nggih nika sing ngatur nganyer-nganyer nika kabeh nika. Oh menika. Nggih sedaya. Kula mboten ngertos dhuwit. Kula niki pamane kebiasaan sampai sakniki nggih saged ditang. Misale mangan 50.000 dhuwit 100 ya tak kon ngepek susuke. Gak ero aku piye. Nggih luar biasa. Kesuwen ngenteni susuke niku. Nggih nggih. Ngoten no, nggih. Matur sembah nuwun nggih Gus. Mugi-mugi Sampe jenengan nyanyi nggih kula. Nggih. Kula tak ten ngisor. Nggih nggih. Mugi sehat selalu. Amin. Nggih matur mbah nuwun Gus Dedi. Nggih, Masih bersama Gus Dedi. Nggih nggih. Nggih. Gus Dedi tiange anjene ya grapiak semangat. Makane sok ben nek sampean golek bojo sing kaya Gus Dedi lho. Ora enggak. Lah nyapa? Gak nyekel itu, gak nyekel dhuwit iki karo hitungan penak to nek bojoki sok ben. Enggak. Lah kok gak gelem nyapa? Enggak apa-apa. Kok gak apa-apa. Kok dijak adol kembang api. Yo oh. Ngawur kembang api. Nggih. Broto Niken Pak Ijo. Nggih. Ki meng sing ngatur pendanaan Gus Dedi ki wis sing para-para jumeneng. Oh, nggih. Berarti yang berdiri di pojok sana. Oh, nggih. Oh tenang ae engko kabeh munggah engko do nyaweri Wah, karo siap. bapake. Luar biasa nggih, nggih, pun monggo. Heeh, tembangke dhisik ya nak Nggih, ya. ayo. Ah, sing apik. Yo. Sola-sola. Sola-sola. Heeh, selak sola-sola. Sedeng masjid e. Selak para eruk jare. Para esuk. Para ero. Pasa ero. Alah lah tunggale.
Kula